tak ya. Bocah utek-utek semrawut. Dibal pikiran duwe ae. Ketangnya gini mau mandi. Ini piye, Jo? Apa? Rambut kayak seret, ora masukan. Ya apa maneh sepanjane wayahe paceklik ngene iki sing sabar ae. Usahae ae dikencengi. Sabar wetenge ane jak sabar. Salahe. Ya maneh, kaya ngene ya. Aku dhewe ya padha ae iki. Ya wis mangan arang-arang. Saiki ya. Saiki lak usume sing apa sih? Bantuan apa BLT. Oh iya. BLT iki kancaku lak rata-rata lak kerja pabrikan. Oleh kabeh, awak dhewe iki awak dhewe lak harus dhewe kulit bangunan. Yo kan yo apa wis. Sabar ae lah. Ya apa maneh awak dhewe gak melu jaminan sosial tenaga kerja. Nah, yo gak oleh apa-apa. Usahanya. Kon yo ket mau sabar tok. Aku iki kok cerita nang kowe iki ben oleh solusi ya. Sabar tok iki. Ku solusine sabar. Wis ngene lho. Timbangane awak dhewe dunungan gak ketemu dulur-durungane. Udah nggone Pak Mul ae. Pak Mul. Bapak kos kita. Wong itu kan solutif. Yo solutif pol iku. Yes. Ono solusi wong. Budal ya ngono. Bangane ade nduk kene omongan gak ono solusi. Dal. Ayo. Dal ayo. Udah. Pak Mul njaluk BLT ngono ya. Cari solusi kita. Usia solutif. Saya anu Pak. Pak Mul, aku datang mau minta BLT. Ayo. Amun. Ning omah ora wong tapi Jo. Oh, sandal elek ya. Pak Mul. Oh, Pak Mul. Pak Mul. Wah, ora banter. Mul. Mulyono. Karo gitu kok jangkar nyelukmu. Wah, iki diceluk ora krungu. Langsung ae. Mul. Pak Mul. Pak Mul. Mulyono. Endi wong iki? Buh. Oh, wong gendeng. Lapo? Ngilih aku. Lo perlu. Bengak-bengok ae. Lo perlu. Ora beli lho. Di. Ganggu wong santai. Lawang gaya apa iki? Aku namburi. Oh, namburi ta. Makan PT. Ono perlu.
Lapo. Penting iki. Penting. Darurat. Darurat. Pol. Wis. Apa kok sampai bengak-bengok itu? Darurat. Berat apa? Penting kok. Butuh solusi ya? Yo. Nah, Wah, itu sampean wis paling paham kan. itu solutif. Dari masternya solutif. Gak mlebu iki. Ojo. Gak oleh ngombe lah nah. Jelas dipel. Kena, tunggu kena. Andi iki. Ini dulu sih ngomong sing enak. Solutif. Oh, solutif. Monggo ono solusi, Bro. Apa? Piye? Iki lho, sambat ae. BLT, Pak Mul. BLT. Kan ngomong apa? Gendeng BLT iki. Awak dhewe iki wis dompete sakaratul maut. Temen iki. Nang kanca-kancaku doleh BLT iki aku urung dhewe. Aku iya lho, gak oleh aku. Ade. Wis dompet kempas kempis, masukan seret. Mana dompet sampai ke gaden iki lho, ya apa? Iya. Lah terus apa jagaan BLT ngono ta? Ya saiki lho Pak Mul ya, kulit buruh pabrik oleh ya. Iya. Ya wong kampung-kampung oleh ade iki merantau kuli bangunan, gak ono sing bantu, gak oleh dana BLT apa-apa. Lah wong kon iki cek sehat ngene kok sing jagane BLT iki lho. Rumah samu negara iki ngurusi awakmu tok ngono ta? Enggak. Kerjaan yo angel, yo ono Ya. ngene. Lah wong gurumu usaha. Liyane wis oleh, Pakmu. Usahamu iki apa jagane BLT iki? Ya Kene wis usaha. ngene lho Pak Mul usaha iki lho. Tolong sampean iki. Ya ilmu. Iki wis buntu iki ya. Wis buntu. Sampean jare manusia Bener BLT ku teko endi? Teko ndi? Teko duwe negara teko endi? Utang. Utang iki. Aku jagane BLT nambah-nambahi utangi negara ae. Duh, tak pikir yo duweke negara akeh. Kon-kon iki sing nasionalis didik ngono rek. Lah terus ngene wis Negara iki saiki. utange akeh. Saiki solusine piye ngono wae Pak Mul. Saiki awak dhewe iki gak butuh omongan, real solusi, butuh solusi. Apa sih BLT iki? Mangan Jo ya. Mangan wis gak kena di anu, Pak. Aku doyan kroto, mangan kroto iso ya. Wis gak kena dikompromi gini, Mak. Perkara wetenge gak kena. Duit gamangan gak om rek. Iya, gak. Daripada awak dhewe maling Pak Mul. Sampeyan lek izin lho di anak kos maling. Ayo. Iya. Eling biyen tak sekolahin dhewe apik-apik koyo ngono bijine apik-apik maling. Iya. Saiki solusine piye Pak Mul? Ngene wis. Mergo aku iki ya wis mampu daripada kon-kon iki wis tak Ya. kei enggak. Timbangan iso jate jagakno. BLT iki, teko sampean iki. Tak kei BLT kok wis ojo BLT. Apa? BLT ku dhewe utang negara, gak usah. Tak kei dhewe aku ikhlas. Tenan ya. Dhuwitku akeh kok. Dijatah pirang bulan iki? Lho gak ada pirang wulan kene gak ndek rini yo. Oh jate jaga Mantep, mantep. Lah iku jenenge baru bapak kos sing Aja lali meneh. piye? Calon lurah. Sido nyalon ora. Cido si rere. Si. Plus ngomong ngene Tak coblos kabeh ben jagane BLT waduh. Takon moro rene kabeh meneh aku meneh gawe iku musyawarah. Berarti sampean iki ngekeki wong lah arep-arep dipilih lah. Lho ya gak dipilih ngono rek. Batinku ngene lho. Wong ngene gak jagakno BLT ngono lho rek. Sing oleh ya alhamdulillah, sing gak oleh ya disyukuri ngono lho. Ojo jate dijagakno. Jenenge wong negara masyarakate emuan kok ngene. Nang kaya awak dhewe iki kan wong ibaratnya lah wong kategori gak mampu. Gak mampu pol iki mangan Ya iku tak sak kei. ngarang. Tak kei dhewe. Temen yo. Dijual BLT. Tenan ya. Tapi di BLT itu kok negara. BLT itu Pak Mul. BLT Pak Mul, eling-eling jawab BLT Pak Tapi Mul. duduk di utangan Pak Mul. Gak, temen, duwek keringet dhewe. Percaya nek Pak Mul, Jo. Pak Mul. Percaya aku nek sampean. Kos-kosane tekan ndi? Kosan akeh. Wong yo terkenal, Bos. Sakmi Yes. sedap. Nah mulai tak kei duit. Boleh iki. Nah mulai. Duwe endi? Udah garing, Jo. Ngongkon mulai karena duwike garing, Jo. Kan wis ngomong tak kei duit. Eh, Ngomong toh. iki lho Pak Jo, gatel iki wis. Tapi aku mau wis ngomong tak kei duit lho. Duit temen tak? Duit temen ya, Pak. Lembaran iku ta? Iya, Pak. Ngomong. Kon sing warna apa, Jo? Biru ae lho. Biru. tak apa, Kita kandel ya. Biru. Saiki ana duit karene bayari wong resik-resik kos mau. Tak. Dulu. Nek bingung hitung tak hitung no. Amul. BLT. Iki BLPM. Apa iku? Bantuan langsung Pak Mul. Satu. Terus nang arep kos. Heeh.
arah-arah sing gak mampu gitu. BLBM. Nek sampean 500 ding. 500 temen ta iki? Yo. Sik padha ora delok tak hitungno. Walah padha wae. Kene lho tak gawano kon. Leh, yo cedek edang parunan dang. Kon. Piro iku Ya. jangkep? Aku titip. Hah? Piro iku? Sakku bolong. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, pas 5. Lima. Pas 500 ding. Kurang tak? Yo nek ditambah yo gak apa-apa lho, Pak Mul. Lah ini sih kebutuhanmu ki piro kok? Duit sak ngono kae kurang. Yo, ngopi, sak karaoke ne, Yo ngopi. biliat, Ngopi, Sak biliar, taruhane. yo, totoan, Info rokok. chip. Oh, Ayo, chip. info chip, tuku chip. Saiki wae. Chip piro regane? Tidak 5, Tarik dari 5. sedap biasa sih tak 5. Yo sih Lima. 200 sih. 200 sampai iki jagane ngopi kan. Iki Ya. 200 gawe chip sak B. Oke. Sip. Lumayan. Sesuai kena gawe Sak bedang. ngopi ya. Wis kabeh iki. Kok nek tuku chip dadi akeh sampean tak. Chip wis. Diku kirim menang ya. BPM menang. Siap. Ya ngono nek ora ada duit moro tak kei duit tak kei tak ngon duit Iki kelas ya. Di kelas wis kowe nek. Kon. Loh, Saku bolong. oke. Tetep. Nemu le aku Sono, Pak Mul. Sumpek nyamang. Suwun Pak Mul, suwun. Ngomong sambat. Kalau sampean iku temen buntu iki sesok maling barang ya, Oh, iya. mangan tanduran barang. Oh jadi maling-maling. Gak Ada duit moro rene. andal kono kene. Iya. Semayan. Wis pokok suwun tenan Pak Mul ya. Yo hati-hati nang dalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semayan. Lah apa sih? Iki lho, gara-gara. Ini lho, diskon tak ya. Bocah, utek-utek semrawut. Tibal pikiran duit ae. Ketangnya gini mau mampu. Kok mau ngene ae. Selebrasi. Ngene lho, situ karaoke ae dhewe. Ayo. Wis nah ayo, selak.